Mbak di sana duduknya ya, kita lihat di sana. Ya mbak-mbak tuh. Libur, iya. Rumah saku rukun tenan wong loro, ya Allah. Semakin rukun rezeki semakin teko. Amin. Jenenge silaturahmi. Amin. Iki lho yang koncoku iki lho tawur rukun rezekine lancar. Amin. Ngono lho. Apa jajannya? Wes ora usah iki jajan iki lho, iki lho nilik ana kacang. Kacang bodo iki. Heeh, kanggo koindo kancaku koindo digawakne. Oh, digawe kok Indo. Heeh. Madu mongsone entek didomne ra lewat ning kene mah. Mangan jupuk sing akeh sing akeh. Pegawane nak nang omah ijek. Loh, nang omah ijek tenan. Wes panganan. Piye to? Loh, nang omah ijek. Hah? Kacang. Kenapa? Bah, lah aku mbok tahan panganan. Oke, Bang. Aku duwe le panganan aja kuwatir. Apa? Sama-sama. Alon-alon diremam. Olahraga. Ning kene ya. Ketemu koncone. Ya lur, ya. Iki basket ning kene keadaan. Aku pengen bisa sumpah. Aku paling hobi ini. Iya. Mbak barang ning kene ya. Oke. Di basketan ya. Di tempat basketan saya itu mbak-mbak yang di pinggir-pinggir itu mbak semua ya guys itu. Mbak-mbak kurang kerjaan kalau libur cuma di pinggir basket. Oke. Kita ada lagi mbak yang duduk-duduk di situ, mbak-mbak libur ya guys di situ. Kita jam waktunya pulang. Bye bye.